Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa aqulu la hawla wa la quwwata illa billah subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du wa thumma qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi 'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Wa rawalan riwayatake sapa Abu Dawud, Imam Abu Dawud an Muda yakti utawi lungguh ma'a qaumin yakti lungguh ma'a qaumin bareng sartane kaum yang kuruna kang padha zikir sapa kaum Allah Ta'ala ing Gusti Allah Ta'ala min sholatil ghadati saking sholat isuk hatta tatlu'a sehingga metu apa asyamsu srengenge iku ahabbu luweh demenake ilayya mungguh ingsun min an aktako tinimbang saking yento merdekaake sapa ingsun arba'atan ing papat min waladi Ismaila saking anak turune Nabi Ismail. Warwalan riwayatake sapa al-Imam Ahmad ghanimatu majalisir dzikri utawi jarahane majelis zikir iku al jannatu swarga. Kalau kepekar kita ngrembug gen masalah zikir, rembug masalah zikir supados ampun supe anggenipun zikir. Mriki dipun ngendikaaken cara Imam Abu Dawud, aku luwih seneng karo kaum sing kaum kuwe gelem zikir marang Gusti Allah oleh zikir awit saking sholatil ghadati. Sholatil ghadati niku ya sholat isuk sing pertama inggih menika sholat maktubah, sholat subuh. Hatta tatlu'a sehingga meletek apa asyamsu srengenge iku ahabbu luweh demenake ilayya mungguh ingsun tinimbang saking merdekaake putrane Nabi Ismail alaihi salam, merdekaake budak saka keturunane Nabi Ismail. Terus ganjarane merdekaake 1000 budak niku ganjarane ageng sanget. Nek diibaratke dibandingke kalih sedekah jenenge sakniki sedekah sapi niku pun akeh napa dereng sapi. Sedekah sapi niku pun peng-pengan napa dereng? Wah, peng-pengan sangat banget sedekah sapi. Lah, teng mriki sedekah sing wujude budak. Kuwi rupane sekawan. Seprandene niki luweh membanggakan. Tumrape Imam Abu Dawud luweh membanggakan apa isih kalah sing sedekah rupa budak sekawan alias merdekake budak sekawan. Mongko nek diteliti-teliti niku kabar-kabare nek merdekake budak niku sekira-kirane regane 10 jaran. 10 jaran utawa cara teng mriki ya gawe gampange rega 10 sapi lah. Nek misale sapi setunggal sedasa yuta berarti nek merdekake budak siji iku regane pinten? 100 yuta. Niku merdekake budak siji. Lah wong mau niki tuku sapi, lah nek budak kan wong. Mula wong niku senajan budak regane parah. Lah seprandene merdekake budak sekawan berarti cara teng mriki sedekah pinten niku 400 yuta. Wala kathah ben mboten. Pun nate mresani
Atau sekawan atus juta? Sami. Lah, niku seprandene isih kalah karo ganjarane zikir. Isih kalah karo ganjarane gelem lelungguhan zikir, maca tasbih selawat lan lintu-lintune mangsane zikir awit saking cekap salat subuh dumugi medale srengenge. Niku ganjarane apik. Ning yo koyone arep dipengin-pengini kok dadi jawane niku, jawane nek diwalik di bahasa sing rada kepenak. Kapan gelem zikir badha salat subuh tekan metune srengenge niku ganjarane cara diitung duit niku ganjarane 400 yuta kunjul. Wong luwih apik mau kok. Jadi 400 juta kunjul. Ning nek jenengan takon milih 10 juta cash utawa milih zikir badha subuh, Mbak. Ayo. Ayo. Lah niki takon genteng lah sira dhewean ngono. Kula yo kira-kira milih sing 10 juta cash kok. Ning sayange ra ono sing kawa. Lah nek sing niki sing tawa kena Imam Abu Dawud. Kapan wong gelem zikir wektale badha salat subuh dumugi mletheke srengenge nek cara dikrus dhuwit niku padha karo 400 juta. Lah duwite ndi Mas? Lah niku nek kapan piyambak niki angsal arta teng donya terus ditasarufke niku bondo hakikate bondone jenengan sing saestu. Jenengan gadah arta 10.000 kalih 10.000 kok isih dicekel niki dereng mesti hake jenengan. Dereng mesti hake kula sedaya. Kadang putune teko sangone sangoke. Kadang ana tarikan RT, apa tarikan muslimat, apa tarikan khol. Nah iki lah akhire lah sida dadi. Ning kadang yo ilang barang yo kena. Ning nek kapan arta menika sampun dipun tasarufke, lah niku sing arta sejati nggih panjenengan. Dadi boten ilang. Boten kelakon ical. Umpama niku wau, oh lah duwite 10.000, putune kayane seneng banget nek disangoni 10.000. Sangoke putune diniati sedekah nyenengke putune. Lah teng mriku senajan wujude arta pun pindah tenggen putune ning teng suwarga tulisane isih 12.000. Ngeten dadi mboten ical ning ditabung. Lah niku maknane bondo sedekah niku tetep niku ngoten niku. Ning niki angel kon percaya ngono kuwi angel kan. Angel. Mula tenggene surat niki wau tahlilan nggih. Nggih. Wau tahlilan. Tahlilan berarti maca surat Al-Baqarah kawitane. Alif lam mim dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalat. Alif lam mim utawi Quran menika kitab sing dadi pedoman dalikal kitabul la raiba fihi sing ora ana kemamangan. Artine napa ingkang sampun termaktub, napa ingkang sampun dipun serat wonten ing Al-Qur'an menika mesti bener. Niku sing teng maktub teng Qur'an. Selain Al-Qur'an menika mesti benere, Al-Qur'an menika dados hudan, dados petunjuk, dados pituduh, dados kitab, dados pedoman. Hudal lil muttaqin, dados pedoman kanggone sinten? Kanggone tiyang ingkang takwa dhateng Allah Subhanahu wa taala. Jadi boten kanggo wong loning, ora kanggo wong Jatisari ora. Petunjuke niku petunjuke boten namung wong Jatisari, boten namung wong loning niku boten. Niku sing arep
angsal pituduh saking Al-Qur'an kapan wong niku gelem takwa. Hudalil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi. Muttaqin iku sinten? Muttaqin niku sing pertama. Niki versi Alif Lam Mim. Versi Alif Lam Mim ternyata sing jeneng wong muttaqin pertama kuwi ora salat. Didelok ayat niku alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalat. Jadi sing pertama ora salat dhisik. Ning yu'minuna bil ghaibi percaya marang barang sing gaib. Ini dengan percaya karo barang gaib mboten iki kira-kira. Lah nek nek ana sing aweh 10 juta karo dikir ba'da subuh percaya sing ndi? Bingung ya, kan? Bingung mikir. Lah niki alladzina yu'minuna bil ghaibi niku. Nek wis genah yu'minuna bil ghaibi ora mamang. Pokoke nyong dikir, pokoke nyong koyo kene ngono. Dadi mboten ketinggal. Malah ditawani 10 juta malah njaluk 10.000 Mbak Yanto. Sing penting 10.000 dengkes yo daripada 10 juta ngaku sih yo. Lah niku saben enjing. Ning niku jan kula mboten ngece sing sinten-sinten ning prakteke memang ngoten niku angel banget. Dewek gitu, piyambak misale badhe subuh pun ngerti pangandikan ngeten. Oh iya, kae wingi ngaji nalika gelem zikir kuwi padha luwih apik timbang sedekah 1.200 juta. Ganjarane luwih apik daripada sedekah semonten kathah. Berarti mangkana teng akhirat mriku empun gadah tabungan pinten? 400 juta. Nek dilampahi kanthi ikhlas. Nek dilalah ketinggal jenengan pun ditindaki, pun dilampahi sing do torek-torek niku biasane. Mula nggih torek wonten sing ngamal biasane elek nderek ngamale kok gak do subuh. Ya niku kesempatan. Mboten namung nek torek iki wonten kadang wonten sing dipatok ya. Dipatok iki maca selawate ping 100. Ya ditambahi 100 niku minimal. Tambahi, dadi men nganti tekan metune srengenge. Nah niku otomatis dilalah pun dilampahi pinten-pinten dinten pun ditindaki pun dilampahi. Ning suatu saat saking sibuke, saking kesusune warang wis kadung arep ana acara hol ngono. Badhe subuh wis dibel kancane, ayo rene ndang masak. Ayo rene ndang toto-toto. Sing ana tanggane do ewuh, do ajeng napa, ajeng gadah damel, mrene dinteni selang arep munjungi. Akhire badhe subuh mboten sing biasane zikir, badhe subuh mboten zikir. Artine kilangan zikir niku wau, kelangan ganjaran 1.200 juta. Lah kira-kira nek kelangan ganjaran 1.200 juta ngoten niku karo jenengan tindak teng masjid ngesak duit 100.000 eketan kalih dilalah tekan masjid dibuka dene eketane garis 1 artine ilang tiba niku kira-kira getun kelangan 50.000 apa getun kelangan zikir bar subuh. Nah, 50.000 lho. 50.000 bandingannya 1.200 juta. Getun 50.000 kira-kira nggih. Ya kula barang yang ngono kuwi. Lah niki artine napa? Artine kita sing kurang kandel imane. Kurang kandel yu'minuna bil ghaib. Sehingga ketika yu'minuna bil ghaibine niku tesih kirang, kurang kandel, mangke memburine alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah. Le yuqimunas shalah niku yo berpengaruh. Wong sing pertama yu'minuna bil ghaibine pun
leda-lede ben goyang. Lah mangke nek yu'minuna bil ghaibine niku rada tipis, ya salate ya tipis. Yo jajal ora di angan dewek. Lo kadang wonten mangsane kita sedaya nindaki salat semangat rengginas. Ning kan kerep jenengane salat niku karo leda-lede. Kerep sing jenenge salat karo kepeksa banget. Aras-arasen. Niku zikir ingkang wau dipun sepakataken teng mriki termasuk wekdal zikir ingkang sae nalika tiyang purun kersa zikir badha salat subuh dumugi mletheke srengenge. Mugi-mugi kita sedaya tansah dipun paringi taufik hidayah saha inayah saking Allah Subhanahu wa taala sahingga saged njagi iman kita, saged njagi takwa kita dhateng Allah Subhanahu wa taala, istiqomah anggenipun ibadah katembenipun kabudut pinanggih husnul khotimah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kata kekirangan perkataan yang kita punten wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.